Wilujeng dalu Mbak Nanda. Nggih, wilujeng dalu Mas Dalang. Pinaringan asma, nama lengkap sinten, Mbak? Nggih niku wau. Mbak Nandasari. Nggih, ngoten mawon. Tulung agunge pundi, Mbak? Kula bagian ngunut. Ngunut. Kaya tau krungu daerah ngunut iki ngendi? Tapi sanes kali wungune. Kula pas kacangan ngunut Mas Dalang. Alhamdulillah. Bilih kersa pinarak nggih kula monggo. Nggih, sanes wekdal mesti mampir mriko. Sakmenika menempuh sekolah pendidikan wonten ing pundi, Mbak Yu? Napa sampun lulus? Dereng tasih kuliah. Alhamdulillah. Kuliah semester pinten, Mbak Yu? Semester sekawan. Oh. Wonten Tulung Agung mriki mawon? Nggih. Oh, nggih. Wah, jan luar biasa niki nembe sepisan nggih dereke kula nggih. Nggih. Ampun kapok. Mboten dereng dijajal. Kelakone kanca-kanca kaya ngono kuwi. Nggih. Heeh. Maksudnya dijajal suarane. Mergo iki lagi kepethuk. Siap. Nggih dijajal tabuhane. Oh, nggih. Nuwun sewu menika nderek ajar nggih Mas Dalang. Semua belajar, Mbak. Semua di sini belajar. Nah, saiki yo lon-lonan dhisik. Niki jenengan milih, Mbak. Wonten aja lamis, Nggih. memanik ninggal katresnan. Monggo. Apa? Memanik mawon. Ning anu nggih dibawani sik nggih. Bawani. Sebarang napa bawane pun manut. Memanik niki nggih lagu Made in Tulung Agung. Ya. Monggo Mbak Yu. Ayo. Diputru aduh. Datak-datak. Iya. Nggih. Pangkur rina semawon nggih. Oke, siap. Kok mendel mawon teng jenengan? Loh, Mas Nik menikmati suara panjenengan nggih kalih maos-maos pesan WA, IG, TikTok. Nggih. Sami ajriye ta niki? Boten. Boten nggih. Ngomongno Pak yuk. Ya. Terus ya. Telek. Ya. Yuk. Mbak Nanda, jenengan ampun wedi kalih kula, ampun kuwatir kalih kula. Kula niki wong lanang introvert. Kula niku cedak wong wedok sithik niku ndredeg kok, Mbak. Allah. Mboten. Saestu nggih niku. Nggih, wong cedak sithik lho guyu ati brodok ngene. Kaya ora wit biyen ora tau ngono, cedak wong wedok. Allah, lha sing dik winginane. Sombal. Lanjut. Dugi pundi niki wau? Nanda niku nyuwun sewu. Lah iki lho. Gokane melu iki. Lah aku ya wis wedi lek iki mangarep mangkat wis mules kaya mbok lho. Piye yu? Piye. Mbokne ya panggah ngadeg ta ya. Panggah nyauri to. Oh, nyauri. Nang mriki mawon, teng mriki mawon. Nggih, pripun. Jadi Mbak Nanda niku wau bidal niku pun adem panas. Sebabe Jujur mawon lek sak sekarang sinden muda ya toh lek ngiringi akbar mesti dredeg. Salah sithik dihujat netizen. Pokoknya kayak ngomong. Sekarang itu Den Akbar itu lagi viral luar biasa. viral. Bocah ganteng, pinter luar biasa. Loh, iya ta? Lah iya ta? Nah. Lah, mesti karo sapa kalau dihitung itu Pak Dalang milik umum. Ya. Nah, lah jadi Mbak Nanda ora apa-apa, permisi dulu sama penggemar Mas Anda. Nuwun sewu nggih. Alah santai mawon. Nuwun niku namung totalitas. Iya ora apa-apa wong kowe mbok gak trung mbok demok tak lilani. Negur panggung. Iya ta les. Iki golek duit. Makasih. Mas Akbar ki yang lirik gak apa-apa wong nang kene. Kula niki kandhane kula wau, kula cedak wong wedok sithik no. Ya ampun, brodok keringet kula sak grontol-grontol niku saestu. Percaya. Sampeyan alim, bocah alim. Nah, alim yang mun limpe, Mas. Yuk lanjut, Mbak. Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lewat channel YouTube Astabrata Media. Nggih, wilujeng dalu ki ingkang wonten mirsani wonten griya nggih. Muga iso dadi jampi sayah tombo keset kanca melekan.
Lanjut. Ya toh, pokoknya orang nek sing alate digandrung kuwi mesti lali kowe. Ayo dah. Supe. Janda baru sih mangsa kurang. Iki padha ngenteni lho, jenengan ki kon gandrung Pak Dalang kok malah dalbo kemin. Iso dalbo kemen iki. Di Napa? iya. Bapak ini ki gemas, Pak Gemas. Dalange kae lho, Mbok, gandrungan ngoten lho. Atuh. Ah, malah supri karo Joimen. Kaya ngerti super karo Jaimin. Titekne, Mbak. Mong masak ber. Hei. Tano liya res nani lahir Diturai. Kon nomor sing ngegong kon fokus. Ya. Kita jete lo enggak mamane